para rawuh, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, bapak haji, ibu hajah, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Haji Ishari, Bapak Haji Udin, lan sedaya para haji lan hajah ingkang tansah kita mulyakaken lan dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah monggo sareng-sareng kita muji syukur wonten dalem ngersanipun Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Karena pada malam hari ini kita senantiasa diberikan kesehatan jasmani, kesehatan rohani, kenikmatan Islam dan iman, sehingga kita masih bisa mengunjungi pengajian dalam rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW tanpa halangan suatu apapun, walaupun dalam keadaan dingin-dingin. Semoga acara pada malam hari ini nantinya dapat selesai, dapat paripurna tanpa ada halangan suatu apapun. Amin ya robbal, amin ya robbal, amin ya robbal. Panitia kita tenanan ini nyawis niki. Demi sampean kabeh Bu, tenan. Demi sampean kabeh mengkon nglanjutne ya robbal alamin kuwi kangelan. Amin ya robbal. Amin ya robbal alamin. Sholawat sinten salam muga tetep tercurahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga perkumpulan kita malam hari ini dalam acara Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW dapat mendapatkan syafaat beliau min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Amin ya robbal. Para rawuh, para hadirin hadirat, para ulama ingkang tansah kula hormati, minangkani panitia yang pertama mengucapkan ribuan terima kasih kepada jajaran kepanitiaan acara malam hari ini karena telah meluangkan waktunya, mengeluarkan hartanya, mengeluarkan keringatnya demi untuk suksesnya acara pada malam hari ini. Semoga amal semua panitia dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullah khairul jazaa katsira. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya mengucapkan terima kasih kepada para kiai yang telah sedia rawuh wonten majelis niki, para bapak, para ibu. Terima kasih sangat atas kehadirannya, karena tanpa bapak-bapak dan ibu-ibu maka acara ini akan sepi nyenyet. Salajengipun panitia ngaturaken ribuan maaf apabila di dalam kami menyambut para tamu yang agung-agung ataupun bapak-bapak kurang menyenangkan, dan apabila dalam kami menyiapkan tempat kelihatannya masih kurang luas, masih sek-sekan, kami minta maaf. Dan maaf juga apabila dalam kami memberikan hidangan juga belum memuaskan, kami meminta maaf yang sebesar-besarnya. Tentunya terima kasih juga kepada para banser, para anggota banser, para anggota pencak silat PSHT, PSHT dan banser. Saya
mewakili panitia mengucapkan ribuan terima kasih atas partisipasinya untuk mengondisikan acara pada malam hari ini. Tentunya yang terakhir dari kami pihak panitia, tujuan mengadakan acara pada malam hari ini yaitu untuk introspeksi dengan cara mari kita bersama-sama menghayati, meresapi apa yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Hudori. Mari kita hayati, kita resapi, kemudian kita amalkan, kita laksanakan dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan semoga dengan kita mengamalkan apa yang ada di dalam kajian malam hari ini, kita dapat selamat dunia dan akhirat. Amin ya robbal alamin. Tentunya dari kami cukup sekian, tidak perlu panjang dan lebar. Sekali lagi dari pihak panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya dan mengucapkan ribuan terima kasih. Aku qouli hadza wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Sambutan Kepala Desa Bedilan yang terhormat Bapak Haji Saparudin Harahap SP. Kepada beliau dihaturkan. Tadi panitia menyampaikan sambutannya. Duduk, saya ikut-ikutan duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, Al-Mukarram Kiai Ahmad Hudori dari Pringsewu, Lampung Selatan, Pak. Lampung Sewu, Pringsewu Lampung. Ya, dari Lampung yang kami hormati. Yang kami hormati para alim, ulama, para kiai, para haji lan hajah, tokoh agama, tokoh masyarakat. Yang saya hormati kepala dusun, juga yang saya hormati Bapak RT yang sempat hadir pada malam hari ini. Yang saya hormati para banser yang sudah ikut serta menjaga kita pada malam hari ini. Yang saya hormati ibu-ibu muslimah majelis taklim yang ada di Desa Bedilan, baik dari lor maupun kidul, yang sudah meramaikan pada acara pada malam hari ini. Yang saya hormati
Ketua BKM Masjid Al Barokah. Gak kelihatan Pak Ketuanya di mana ya? Ada di dalam. Yang saya hormati, juga yang saya hormati para ustadz, ustazah, TKTPA Al Barokah PK 11 Desa Bedilan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang tidak bisa saya sebut satu persatu, insya Allah tidak mengurangi rasa hormat saya kepada Bapak Ibu semua. Alhamdulillah, syukur. Marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih diberi nikmat sehat jasmani dan rohani, sehingga kita dapat hadir memenuhi undangan panitia Isra Mi'raj pada malam hari ini. Mudah-mudahan ayunan langkah kita dari rumah kita masing-masing sampai ke tempat ini akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal ibadah kita. Allahumma amin. Selanjutnya, selawat dan salam tetaplah kita sanjungkan kepada Nabi kita, Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada keluarganya, kepada sahabatnya, dan kepada kita semua yang hadir pada malam hari ini. Insya Allah tetaplah istiqomah dalam menjalankan risalahnya, dan semoga kita nanti di yaumil qiyamah mendapat syafaatnya. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, izin saya di depan ini mewakili pemerintah Desa Bedilan untuk menyampaikan beberapa hal terkait dengan peringatan Isra wal Mi'raj kita pada malam hari ini. Yang pertama, tentunya saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada badan panitia, juga masyarakat di sekitar ini atas kebersamaannya dalam melaksanakan acara ini. Walaupun sedikit hujan bukanlah hal yang dapat mengganggu acara kita ini, dan semoga hujan ini adalah pertanda atas barokah yang akan diterima pada malam hari ini. Amin. Selanjutnya, tentunya saya memohon maaf apabila di sana sini ada kekeliruan, ada kesalahan yang disengaja maupun tidak disengaja, karena situasi dan kondisinya memang seperti yang kita rasakan sekarang ini. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, pada malam hari ini kita akan mendengarkan tausiah daripada Kiai Ahmad Hudori. Semoga kita semuanya dapat menelaah, dapat mencamkannya dan dapat mengamalkannya, karena
sebagaimana maksud daripada peringatan Isra wal Mi'raj pada malam hari ini adalah memantapkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai landasan moral di era globalisasi. Tentunya pada malam hari ini adalah majelis ilmu. Sebagaimana yang kita ketahui, apa yang disampaikan oleh imam kita, Imam Syafi'i, kalau kita ingin dunia haruslah dengan ilmu. Kalau kita ingin dengan akhirat, tentunya juga dengan ilmu. Begitu juga kalau kita ingin kedua-duanya, harus dengan ilmu. Jadi alangkah baiknya pada malam hari ini peringatan Isra wal Mi'raj ini, yang sebenarnya juga di sini adalah menanamkan kita diwajibkan untuk mendirikan sholat. Jadi saya mengharap kepada kita seluruhnya, ibu-ibu, agar kita selalu mencari ilmu, agar kita selalu menimba ilmu. Tidak ada batasan ya Bu ya, walaupun kita sudah tua ya harus cari ilmu, tidak putus-putusnya ya. Jadi karena itu kita dengarkan apa yang disampaikan Pak Kiai ya, dan kita amalkan nanti di lingkungan dan pada keluarga diri kita masing-masing. Kiranya tidak banyak yang saya sampaikan, lebih kurangnya saya mohon maaf, dan kepada Allah saya mohon maghfirahnya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Memasuki acara inti Mau'izatul Hasanah oleh beliau Al-Mukarram Kiai Ahmad Khudari, pengasuh Pondok Pesantren Riyadhatul Thalibin, Sidomukti Pardasuka, Kabupaten Pringsewu, Lampung. Kepada beliau dihaturkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa liqada'i hajati wa litubdu hajatina hasanah wa lihajati hadhil jamaah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Summa ila hadrati Nabiullah Idris, Nabiullah Ilyas, Nabiullah Isa, Nabiullah Idris, wa man ajazana ilal muntaha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة جميع الملائكة المقربين والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والمصنفين والمؤلفين خصوصا لشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله العزيز. ثم إلى حضرة جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغربها برها وبحرها خصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجدادنا ومشايخنا مشايخ ومشايخنا ونحث خاصة إلى من قد هذه داره وأعوانه ومن أقامها رعيتهم ورؤساءهم ونحث خاصة إلى أولياء الله التسعة ونحث خاصة لشيخ عبد المحيي ونحث خاصة لشيخ زكريا ونحث خاصة إلى شيخنا خليل بangkalan ونحث خاصة إلى أرواح مؤسس نهضة العلماء Simbah Yaji Hasim As'ari Simbah Yaji Abdul Wahab Hasbullah Simbah Yaji Bisri Samsuri wa usulihim wa furaihim wa ahli silsilatihim wa na'usu khasatan ila ma'fata hadihil qaryah fi baladi Indonesia minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min ahli sunnah wal jamaah ونعوذ خاصة إلى أرواح مؤسس رياضة الطالبين وشهداء رياضة الطالبين ومن وقف لرياضة الطالبين على هذه النية كل نية صالحة لقضاء حاجاتي يا الله ولتقضى حاجاتنا يا الله ولحاجات هذه الجماعة يا الله. Salamah barakah fid dini wad dunya wal akhirah. Balighna Makkatal Mukarramati wa Madinatil Munawwarati lil haji wal umrati ma'as salamati wal afiyati fi hadhihi sanati wasilatan liman ajazana ilal muntaha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima uhlika wal khatim lima sabaqa nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wal hadi ila siratikal mustaqim wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala aidan subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mahdi ilal lahdi. Wa qala aidan ridallah fi ridal walidain wa suhtullahi
fi suhtil walidain. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, alladzina hum warasatul anbiya, sedaya kasepuhan ingkang sampun ngrumiyini kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedayanipun tansah dipun pangganaken wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sedaya para haji, para kasepuhan ingkang rawuh wonten ing menika panggenan, sedayanipun ingkang boten saged kawula wiji-wiji, mugi-mugi sedayanipun tansah dipun reksa kesehatanipun, dipun panjangaken umuripun, dipun murahaken rezekinipun, ingkang akhiripun saged nglaksanakaken napa ingkang dados kewajibanipun. Allahumma amin. Wabil khusus Simbah Yai Haji Saiful Jamsi ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, panjenenganipun Romo Kiai Abdul Ghafur, ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken Romo Kiai Haji Muhammad Basoni, ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken Agus Saiful Anam Yusuf, ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken Simbah Yai Umar Faruk, ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken Simbah Yai Ishari, ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken Simbah Yai niki tesenen apa mun sepuh? Kok ketone padha bisu? Boten siap dicelembang iki, Pak. Nggih, dereng siap berarti nggih, Pak nggih. Rasane sik enom. Angger lagi nang dhuwure mamake. Simbah Yai Sujai ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, wabil khusus sahibul wilayah, panjenenganipun Bapak Haji Saparudin Harahap SP selaku Kepala Desa Pekon BK 11 Bedilan, ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken sedaya pengurus ketakmiran utawa BKM Masjid Al Barokah saha jajaran kepanitiaan peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedayanipun tansah dipun murahaken rezekinipun. Allahumma dipun reksa kesehatanipun. Allahumma dipun panjangaken umuripun. Allahumma saged nerasaken napa ingkang dados amanatipun kula panjenengan sedaya. Allahumma amin ya robbal. Mpun masjid dereng, Mbah? Mpun sami masjid dereng? Dene kalau mes temen kon moni amin ora moni. Biasane niku sing paling amoh nek kon nembungaken amin nggih. Tapi kula kaya wau disentak teng panitiane wis rengah-rengoh. Kesel kemringet kon moni amin ya robbal alamin ya abot. Niku panci nggih nek amin sak menika panci abot saestu, Mbak. Nggih mugi-mugi mboten abot nggih, Mbak nggih. Mboten abot, anggenipun ngucapaken amin ya robbal alamin. Niki donganipun kula panjenengan sedaya nek ndonga dhewe nang omah kadang sing kathah niku ndonga sapu jagat. Weh mamake wis ora kober. Agi makmuman karo mamake ndonga Rabbana atina fid dunya hasanah. Wis ora muni amin karo menyat amin. Aku wis lunga, Pak. Aja dawa-dawa ndongane. Iku kur modal amin ya robbal. Mugi-mugi lantaran mamit seru berkait dipun tambahi Allahumma amin ya robbal alamin. Nek kon donga sing angel-angel pokoke
gampang dhewe kantun melu imame mawon kados ngoten. Sedaya jamaah pengaosan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaler utawa estri, nom utawa tuwa ingkang kawula mulyakaken. Allahumma amin. Mugi-mugi dipun mulyakaken dening Allah. Allahumma amin ya robbal alamin. Suwi-suwi men seru. Kan kudu dislomoti adem niki Mbah nggih. Nek ora banter ketone wis tambah karo ndengkluk mau meni apa mbuh pada banyong beturu. Dadi mandan banter niki Mbah nggih. Amin mandan banter dadi nggih mukadimah niku kula namung nderekaken napa ingkang dados kersanipun panitia niku wau nggo tenger sak sampunipun kula panjenengan sedaya kawit tanggal 1 dugi malam 23 Rajab niki 23 apa selangkung? Hah? Selangkung nggih. Nomor tanggal setunggal dugi tanggal selawe niku insyaallah wis nyelengi kabeh. Nyelengi napa, Mbah? Nyelengi duit. Lah niki dalu punika badhe dipun kempalaken wonten ing panitia pengaosan Isra Mi'raj niku kangge nderek-nderek mensukseskan napa ingkang dipun wastani peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kanthi saestu dipun siapaken sing nang jero sak niki dereng ngaji. Daripada mungkin kula kelalen wis kadung suwi dinteni nang panitiane jangur endi iki malahan ngobrol wae ora narik-narik tekan keri-keri wasel pucet jebulan iki anu panitiane. Pun monggo dipun siapaken kanthi saestu nggih Bang nggih. Sing akeh sing ikhlas. Ora usah ngomong sithik, pokoke sing akeh sing ikhlas. Niki kula contone men pamer sisan ora apa-apa. Kadung ado-ado saka Lampung ora wani pamer kacangan. Monggo Mbah dipun siapaken sholawat Jibril nduk apa nduk? Sholawat Jibril apa? Nggih, kanthi saestu niki dereng ngaos sholawatan riyin kangge tenger bukti cinta kula panjenengan sedaya kaliyan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikados wau pun dipun waosaken ayat suci Al-Qur'an, pun dipun tembungaken sambutan niki dereng enten sholawati. Dadi kangge mukadimah kula anggenipun nderekaken napa ingkang dados tujuanipun panitia, monggo dipun awali kalian sholawat Jibril sekaligus sholawat cemplung. Sing urung nyemplungna tunggoni. Monggo nduk. Sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Alhamdulillahirrabbilalamin. Langkung utami monggo kita raosaken tasabur dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirrabbilalamin. Wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sedaya niki saged ditampi mboten nek bahasa halus kados ngoten niki. Hah? Campur nggih. Campur karo ngapak nek kon bahasa Indonesia mandan angel kula. Anu asli getih Kebumen niki. Jadi nek kon ngomong Indonesia mbok ketretot mungkin enten sing tersinggung. Dadi campure paling kalih basa ngapak sisan kados ngoten niku. Langkung utami monggo kita raosaken tasyakur dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing dalu punika sinaosa keadaan mandan adem dikrimisi insyaallah atine anget Allahumma amin ya robbal. Enten kesempatan kula lan panjenengan sedaya enten kenikmatan wujudipun kesempatan nikmat hidayah nikmat kesehatan ingkang sampun dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala kangge nglaksanakaken wujudipun inggih punika kewajiban napa ngguguraken kewajiban inggih punika tolabul ilmi wasilah wonten ing peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya niku atine jan-jane niku nek ngrungokno sedina sewengi utawa satu minggu nembe mirengaken khutbah utawa kumpul kalih dulur-dulur atine niku wis ngelak nggih napa nggih atine dhewek niku wis bronto wis butuh disiram wis butuh dipupuk wis butuh disemprot kangge mempertebal iman lan Islam kula panjenengan sedaya nggih napa nggih cobane jaman semonten niku cobane niku wis adoh. Lah sakmenika sing marakno garing atine kula panjenengan sedaya niku sakmenika nang trapakane dhewek. Wujudipun napa? Napa, Mbak? Kucing cilik. Kucing cilik napa tikus cilik? Sing dicekel nang trapakan niku lho. Biasane napa? Napa? HP. Nah, dewe ngelak ngelit napa malih sakmenika tuntutane cara kula panjenengan sedaya niku nek ngaku dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1 kali 24 jam kok mboten nglakoni salat awake gringsang napa mboten? Gringsang napa mboten? Nek ngaku ketitipan iman kalian Islam
tapi kok orang nglakoni salat niku awake niku nyaman apa mboten? Mboten, berarti nyata niku Mbah. Saestu kenikmatan wujudipun iman kaliyan Islam ingkang sampun dipun titipaken dening Gusti Allah wasilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sak menika cara dhewe wis blas ora ngalami dadi mboten menangi blas nggih napa nggih menangi napa mboten kula jenengan ora menangi blas alhamdulillah teng desa Bedilan niku enten Masjid Al-Barokah niku nek ora ning Masjid Al-Barokah utawa musala liyane cara kira-kira dhewe niku nglakoni kados ngoten niki mboten mboten nggih nggih ha kanthi saestu wasilah para kasepuhan kula panjenengan sedaya terutama kula panjenengan sedaya sekedap malih niki dadi generasi kedua Nahdlatul Ulama. Jadi Nahdlatul Ulama niku mungkin wonten ing tanggal 31 Januari niku harlah ingkang kaping pinten Mbah? 100. Lah wis ora ngerti blas malahan. Mbok lah ora NU-NU-an nang kene. Wis ora kudu NU ora apa-apa. Sing penting ngerti hari lahir ngono wae. Nggih napa nggih? Dan niki wasilah kula panjenengan sedaya lenggah kados ngoten menika sing duwe rajaban wong NU napa wong liyane NU, Mbah? NU. Hah? NU. NU-ne singkatane napa? Nahdlatul Ulama. Nurut umum. Hah? Pripun? Nahdlatul Ulama. Niki kula panjenengan sedaya alhamdulillah nek kula Mbah kula cerita sekedhik tentang Nahdlatul Ulama Mbah niku jaman bulan Sa'ban wingi niki teng bulan Rajab nggih Pak nggih berarti nek ngomongno bulan Sa'ban berarti teng tahun wingi kula alhamdulillah diparingi kenikmatan tahadus binikmah niku saged sowan wonten ing maqamipun Hadratus Syekh Simbah Yai Haji Hasyim Asy'ari. Kula saged madhep sowan ziarah kanthi saestu kurgari nembungno Fatihah lambene niku ora kewani kemecap. Padha wae zaman alhamdulillah niki tahadus binikmah. Zaman kula ditarik lari wonten ing Jambi terus diburaken teng Jakarta terus diburaken teng Jeddah terus saged keliling wonten ing napa Masjidil Haram terus madhep malih wonten ing makbaripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dewek nang kene moni sholawat Jibril niku enteng nggih napa nggih tapi begitu wonten ing makbaripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti lambene niku ajeng muni assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh niku abot lambene Mbah rasa nek awak dhewek cara kados kula sing gambar niki ajeng kemecap assalamu alaina assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh niku karo maca awake dhewe niku aku pantes apa ora ya dadi umat Kanjeng Nabi niku jaman mbah-mbah sing pun sami ngaji ngraosaken kados ngoten niku mboten Mbah nggih teng makbarahe Kanjeng Nabi kan cara sowan cara ziarah kan ora padha kaya nang kene nggih Mbah nggih teng mriki saged ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam niku saged jagung tanep tapi teng mriko cukup assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayka ya habiballah
assalamualaikum ya sayyidi. Teng mriki saged lancar, Mbah. Teng mriko boro-boro iso niku lambene niki gayane niki oleh netes wis parangone wis iluhe niku wis enteng. Nggih napa nggih? Nggih. Mbah sing pun nate nglampahi ibadah haji niku mesti nang satu titik, mboten teng Mekah teng Madinah niku teng satu titik dhewe ketone teng mriku gagleh ganteng tapi begitu dilebetaken wonten ing makbaripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhewe rasane kaya sekuku ireng. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Zaman mangkat saka omah rasane diiring wong sedesa aku ganteng nggih. Perwakilan dari Desa Medilan wis muga-muga dipun paring haji ingkang mabrur. Tapi begitu mlebet teng ruangan utawa mlebet wonten ing Masjidil Haram niku sing dideleng dhewek aku tekan kene iki mabur karena sapa ya. Angen-angen mboten, Mbah? Sing pun nate angen-angen mboten? Nggih. Mesti angen-angen. Alhamdulillah niku diwat napa kanthi ngucap alhamdulillahirabbil alamin niku kula panjenengan dipun paringi kesempatan saged sowan, saged madhep wonten ing Baitullah, saged madhep wonten ing maqame Rasulullah niku kangge iktibar, kangge miniatur jaman dibalekno nang tumpah darahe dhewe-dhewe niku saged dadi cun. Saged dadi cun. Ha niku Mbah. Niku mulane niki wau kula kok diundang Kiai Haji. Asine mereng inding nang gitokan urung niki Mbah. Kok diundang ki berarti kene iki oleh ndongakno kula temenan nggih. Nggih. Berarti temenan nggih. Nah, kula suwun sekalian Fatihae sepindah kangge kula sak bojo niki Mbah. Niki dereng ngaos kangge men ora ngantuk mawon riyin. Mungkin ngaosé kali mlampah pokoke wong jerene diparingi seluas-luasnya. Niki biasanya dugi jam pinten? Hah? Enggak, terus dipateni. Niku Fatihah kangge sedaya jamaah nggih nggih sing dereng budal haji. Jirine nek duweni keniatan niku kudu dimantepaken nang wulan Rajab. Aja kemambang kemelem, lah aku ora mungkin, aku ora duwe bengkok, aku ora duwe duit. Aja ngomong ora mungkin. Nek Gusti Allah ngendikaken pun payakun, insyaallah budal. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Dhewek yakin wasilah Fatihah ambal kaping sepindah ingkang dipun ijazahaken mungkin kula ndonga Allahumma balighna ziyarata Makkatal Mukarramati wa Madinatil Munawwarati lil haji wal umrati ma'assalamati wal afiyati fi hadhihi sanati wasilatan liman ajazana. Sing ijazahi pertama Mbah Yai Muhazzab dipun ijazahaken saking Simbah Yai Zainuddin Usman Ploso Mojo Kediri. Alhamdulillah kula jaman glopa-glope ngamalaken niku kula amalaken setiap ba'da maghrib kalian ba'da subuh toko-toko arep mapan turu oleh nawani kaya wong nawani arep makan nasi padang. Ditelepon Gus dalem arep umroh apa ora? Kira-kira semaure kepripun, Mbah? Mesti arep nggih. Tapi kula jaman semonten mboten. Siji apa loro? Lah nggih, Gus ajeng umroh napa mboten? Kula semaur alhamdulillah dereng. Siji apa loro? Mbak kenapa lah kok malah takon siji apa loro? Kelingan sing biasa dikeloni, Mbak. Memang nang kono mangkat dhewe ora adem apa? Sing tau haji ki ambek jagal tang medhi niku lah wis.
Aku mau nggih ndonga sareng-sareng muga-muga nek mboten ndonga niki dimantepaken atine duweni tujuan kepengin haji utawa umroh nek mboten teng taun iki pokoke nek sak aja giri-giri mati nek urung mangkat haji utawa mangkat Purun Mbah? Purun nggih. Mboten purun keliwat berarti. Terus jarene memperingati Isra Mi'raj ditawani pengen ngono. Malah aku ya adoh. Aja ngomong adoh wong sing duwe dhewek niku ya Gusti Allah. Nggih napa nggih? Wis pokoke cedhek niat ingsun ndalu punika ora siki ora ngesuk sadurunge kepundhut raga dhewek aja pati-pati dipundhut nang malaikat Israel nek dhewek urung lakoni napa rukun Islam sing nomor 5 wujudipun haji. Siap, Mbak? Nggih. Mamen ora adem niki. Mungkin ngajine alon-alon, mungkin nggih brongos mawon riyen. Monggo kanthi saestu tolong namung dipun ijazahi terus orang nggo dhewek lah nggo bareng-bareng jerene wonten ing masjid niki didegaken musala dinae kawruh dititipi hidayah wujudipun ilmu niku orang nggo dhewek tapi nggo bareng-bareng cara almarhum Rama kula niku dor swargane aja nggo dhewek. Lah pripun swarga kuwi omber. Dadi disaingi dulure, kancane, batine, tanggane, anake, bojone, tedak turune dijak bareng mlebu swarga. Lan iki wasilahe. Nggih napa nggih? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nahsu khasatan laman ajazana ilal muntaha balighna ziyarata Makkatal Mukarramati wa Madinatil Munawwarati lil haji wal umrati ma salamati wal afiyati fi hadhihi sanati ya Allah wasilatan liman ajazana ilal muntaha wa nahsu khasatan ila hadhil jamaah al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam monggo kita katur kunjuaken dumateng junjungan kita Nabi Yuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ingkang menapa kula lan panjenengan sedaya selaku umatipun tansah mawan tuantu syafaat hudmanipun awit menika donya dumugi yaumil qiyamah. Allahumma amin ya robbal. Sholawatun pun gali gari sholawat wulan Rajab Mbah. Apal sedaya Mbah? Sareng Mbah monggo. Allahumma barik lana fi Rajab wa balighna Allahumma barik lana fil Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana ya Allah. Allahumma lana fi Rajab
hadirat ingkang kawula mulyakaken, niki mlebet 10 terakhir wonten ing wulan Rajab nggih. Insyaallah kawit ngajeng pertama wonten ing malam setunggal niku sampun dipun jangkepi kula panjenengan sedaya niku salah satu malam sing cara kula lan panjenengan sedaya niku ndonga ora eneng satire babal blas, ora eneng aling-alinge babal blas. Sekawan panggenan, patang panggonan kangge umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikanipun nyadong kaliyan gustinipun niku ora eneng tutupe blas. Dadi cara manapa belis jene prit niku jaman teng malam 1 Rajab niki wis keliwat nggih. Wis keliwat napa dereng? Tapi alhamdulillah cara itu insyaallah kula percaya nek jamaah Masjid Al Barokah niku jaman nang malam pertama sadurunge malam pertama wonten ing wulan Rajab dhewek niku wis adus tobat kabeh. Mbun Adane meneng kok panitia tok sing adus iki. Liyane nggih melu wae lah. Mungkin nek ketone menenge kok temenan niku biasane ya tersangkane akeh. Nggih napa nggih? Nah niku kanthi saestu Mbah. Kula nggih ilmu wis kawit biyen. Tapi cara mbae niku janjane wis bola-bali krungu. Nggih napa nggih? Kurgali pengamalane nek ora dia nyari meneh ya gayane ulah kuwi ya wis hafal sing kuwi aku. Wis hafal kecil. Tapi giliran ditakono jel tasbih bulan Rajab 10 terakhir Mbah. Sing iso 1.000. Napa Mbah? Subhanallahir Ra'uh. Niku banget apale berarti nimbang nggih. Cara kula oleh guyon kali jamaah sing teng Lampung niki Mbah. Lah kuwi wae dor-dor sing diomongno liyane ngopo sih? Mbah sing mandana anget napa sih? Ngasih enten jamaah kula sing biasa ngaji kitab kuwi pokoke njaluk judul sing serem, judul sing mati, judul sing neraka, judul sing marakno aku wedi kudu nyembah marang Gusti. Kula paringi judul nang bulan Rajab iki bulan napa fadilah bulan Rajab niku paringi judul kula iki Mbah men pas karo dhewe nek arep dilakoni niku bari mumpung agi kelingan dadi diterapno sing temenan. Tamrinan utawa tes-tesan niku Mbah kali jamaah kula sing teng Lampung. Jen Mbah malam 10 1 tekan 10 tasbih. Apa ya? Jane kelingan aku jane. Jel onek nasidik ngarepe tok jel onek nasidik. Subhanallah. Subhanallah. Apa ya? Terus ke Mbah garis titik tok kuwi. Loh. Ditambah titik maning ya. Nah niku berarti kan cara kula jenengan uli lenggah niku kadang sing sering angger gluduk lenggah ora arep dinggo niku kur sepotong kiai ini moni sepotong krungu nek nang masjid jamaah kuwi apik krungu nek nang omah kuwi jamaah ya oleh krungu meneh nek salat kaya ngene ya oleh krungu meneh. Lah tapi sing luwih abdul di antara sekian banyak niku ya menawi enten masjid utawa musala dhewe menawi salat ya kudu nah krungune aku nek salat kuwi nang omah men omahku ora kaya kuburan dadi aku ora tau masjid. Lah terus lah sampean nanggo salat lah nang genake jarane sopir anggere bali gena urung nuri duit ya mampir semampir ya oleh
tapi genah sing paling kenceng cara kula lan panjenengan sedaya wis kadung ngedekaken masjid kados ngoten menika ya kudu wani nguri, kudu wani marani. Niku pun kecanggat dereng, Mbah. Subhanallah sing nangka tanggal 1 tekan tanggal 10 pun kecanggat. Ngaku apa? Bisa ora? Subhanallahil hayyul qayyum. Walaupun wis kelewat niku diterusih, Mbak. Terus 10 tekane 20 subhanallahil ahadis sedina ping pinten, Mbak? Sembuh. Masyarakat Jawa hafal tambah ping pira sisan ilang. Niku nek subhanallahil ahadis somat niku ping 100. Niki mumpung durung keperucut niku enten wong salwasun niki di bola-bali dingendikaken teng napa Rais Jatman niki mumpung durung keperucut niki Mbah enten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sing artinipun sapa sing puasa nang wulan haram niki wulan Rajab salah setunggalipun wulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti. Salah setunggalipun wulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Lah niku dhewe kok puasa saka mulai dina Kamis, Jumat, Sabtu niku ganjarane padha wae dhewe ngibadah 90 tahun. Niki mumpung durung keperucut, Mbah. Niki gari Jumat terakhir ngenjang nggih. Insyaallah Jumat terakhir wonten ing taun menika niku kula panjenengan niku kain puasa sunat kawit dina Kamis, Jumat, Sabtu puasa 3 dinten wonten ing rangkaian Kamis, Jumat, Sabtu niku ganjarane padha wae dhewe ngibadah 90 tahun. Mumpun enten 90 tahun umure. Terus tambahi malih niki, Mbah. Ngenjang Jumat terakhir men mandan kelingan. Iya dok, bener juga niku, Bos. Dieling-eling malih wong kadang kados ngoten niku kula angen-angen dhewek kula mergone kok saged titen kanjeng ngoten niki sing kula ajak jamaah sing kula ajak napa ngaji niku mbah-mbah sepuh sing kudu didulang ayo Mbah dionekno mungkin akhir kula titipi kula utangi 10 istighfar tapi nyarutang kali Gusti Allah 990 jadi men jangkep 1000 mungkin ditutukaken teng griya. Purun, Mbah. Jenenge kon ngatah-ngatahaken istighfar. Jadi nang wulan Rajab niku istimewane cara kula lan panjenengan saya wulanipun Gusti Allah kudu ngatah-ngatahaken istighfar. Nek kula oleh nggambaraken niku dhewe awak sekujur niki ajeng mlebet wonten ing wulan Rajab. Wingi wong niki wis ketinggalan carane, Mbah. Dhewek sing wis tuwa utawa sing isih enom lah. Niku ndelengke men gelem ngaku nek dosane dhewe niku kathah. Niku pertama dhewe salat sunat tobat, kaping kalihipun saderengipun niku saderengipun nglaksanakaken salat tobat dhewe ngadeg nang kamar mandi wudo blejet, Mbah. Ngerti wudo blejet, Mbah? Wudo ranggo klambi plas. Jadi ndeleng nang kaca madhep ulun padane. Wis mesti ondal-andel. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Yen esuk bakal wis ngarep dibalekna kiye nyong. Biyen tau disini nang Gusti Allah kawit ceprot nek ora dirumat nang wong tuwa ditinggal kenangisan luwih gedang insyaallah gemut semut mati. Nggih napa nggih?
Nggih napa nggih? Ini banget gede syukure kula panjenengan sedaya niku wis gede, tuwa, gerang, duwe generasi kepengin slamet mlebu nang swargane Gusti Allah kangge pengakuan kula panjenengan sedaya wonten ing wulan Rajab niku kudu ngadah-ngadahaken istighfar niku mungkin nek karo nglongok dhewe karo adus tobat niku Mbah gebyur ndeleng ijazah nang wis dimodali nang pangeran ki kaya ngene nek wis dibuntel kaya ngene iki eneng logone NU ya ngakune pengurus NU nggih napa nggih nek sing klambi putih padane iki nggo ketu putih aku ya wis tau lunga kaji meneng-meneng tapi nek dicopot kabeh insyaallah lah kaya ngene apa payu ngesuk nang ora-ora masar ya lah iki nek kula panjenengan sedaya dieling-eling sing pun nate rawuh dugi pundi nek wukuf teng pundi Mbah hah Arafah niku miniatur ora-ora masar niku wonten ing Arafah niku padha nggo klambi napa mboten enjang ora padha wae dadi begitu dhewek kumpul karo batir Kang sampean dawa teman ora bakal kaya ngono ora mesti ndredeg ya wedi ya garing atine kepriye biyen aku kesangune ora akeh biyen aku jaman nang wulan Rejab ora ngakehno istighfar biyen aku jaman nang wulan Rejab ora salat tobat aku nang wulan Rejab ora salat 20 rakaat jaman hari malam pertama jaman bulan Rejab nang malam pertama kok aku ora ndonga slamet niku mesti kelingan nggih napa nggih niku monggo Mbak saestu niku kula nggo gaya awake dhewe nek mbae insyaallah pun kelingan sedaya iya wis wong anu wis cara sewidak munggah berarti ngalami wulan Rajab ya wis ping sewidak berarti nggih napa nggih nah niku monggo kanthi saestu awak saestu kangge ngumbah awak kula panjenengan sedaya kanthi maos istighfar ingkang kanthi saestu arep sing dawa utawa sing cendhek utawa sing sayyidul istighfar niku kantun monggo dipun candhak kanthi saestu mumpung korek dan ngomor sing wis diparingna dening Gusti Allah niku dipun manfaataken kanthi saestu insya Allah niki kutane padha temenan seniki lah saestu padha delek-delek niki pun sarang-sarang nggih Pak nggih nggih ngedemaken cara kula panjenengan sedaya tapa pengakuan kula lan panjenengan sedaya anggenipun ngaku dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa malih tema wonten ing dalu punika dipun napa niki dipun temani mantapkan iman dan takwa kepada Allah sebagai landasan napa moral di era global niki dhewek wis ra duwe identitas niki Mbah saestu nek dawuhipun Abu ya Mbah Said Akil Sirat niku nembungaken kula sing nyekel mik yo nglembo kula sing tukang nyekel mik niki nglembo kaliyan Gusti Allah niku nglembo saestu alah gayane sampean nyekel mik alah gayane sampean nganggo ketu putih alah gayane sampean niku nek digogohi saestu kanthi yo temenan ora eneng sing unsur lillahi ta'ala niku aduh Mbak ing atase kelas Buya Said Akil Sirat oleh nuntun dhewe niku awak sing dititipi nang Gusti Allah dibungkus eneng logone NU dibungkus karo jas dibungkus karo sorban dibungkus tapi niku asline direne alah nglembo sampean abi nganggo kaya ngene iki dimangkat mung Palembang wae
Zaman lagi nang omah yo katoke yo cendhek. Rejanane ngarit, kadang salate ya kodho barang. Kan berarti temenan nggih nggih. Dawuh sing didhawuhaken tiyang sepah niku berarti kanthi saestu. Diawali saka ngrembug, muga-muga dipun paringi hidayah dening Gusti Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wa hadirat ingkang kawula mulyakaken, wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sedaya netepi napa ingkang dados undanganipun sedaya kepanitiaan ingkang wonten ing menika panggenan saderma nderekaken napa ingkang dados tujuanipun kados wau dipun embel-embeli enten napa enten hotmail kutub wonten ing TV Ki Al Barokah. Mugi-mugi lumantar dipun cantelaken wonten ing peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika lari-lari ingkang dados generasi kula panjenengan punika dipun dadosaken generasi ingkang kiyat ngakalipun. Allahumma saged junjung dhuwur utawa mendem jero dumateng tiyang sepah kekalih nusa lan bangsanipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niku sing dadi generasi kula panjenengan sedaya niku Mbak. Saestu kula oleh mikir-mikir kados ngoten niki nek mboten enten generasi sing saged kangge melanjutkan estafet kepemimpinan, estafet meneruskan li'ila'i kalimatillah, cara insyaallah sing dadi wong tua-tua utawa dadi ustad utawa dadi iya-iya ingkang sepuh-sepuh nika atine mrina. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Niki alhamdulillah cara teng mriki wau kula dipun critani kalian perintis ingkang ngerintis, ingkang madai, ingkang didik, ingkang ngawali, ingkang nuntun, ingkang trukah. Mugi-mugi sedayanipun dipun paringi kegiatan Allahumma, dipun paringi kajembaran rezeki Allahumma. Nah, anak didik sing dituntun mugi-mugi pinaringan ilmu ingkang berkah manfaat Allahumma amin ya rabbal alamin. Kados dawuhipun Syekh Syarifuddin Yahya Al-Imriti, idil patah asbaqti qaddihi rubi wa kullu man lam yaqtaqid lam yaqtaqid. Niku kula nek kon hadis mandan angel Mbah, tapi nek kon apalan albiyah utawa ngimriti insyaallah nggih tesih moni lah. Mulane cara sing dadi generasi sing wau pas sami pentas kados napa nggih? Ba'da maghrib niku wau pra acara niku generasi kula panjenengan sami pentas nampilaken sami pamer diawali saka bahasane dipecut nang gurune kon pamer niku mungkin keri-keri saged temandang saged kangge generasi kula panjenengan sedaya. Niku sing nganggit ngimriti ya tukang pamer, sing nganggit jurniyah ya tukang pamer, napa malih sing nganggit alfiyah ya padha wae tukang pamer, sing nganggit ngilmu tasawuf saged dialak kalian kula panjenengan sedaya pertama ya dipameraken. Simbah Yai Muhammad bin Muhammad Abdul Abu Hamid Al-Ghazali sing nganggit kitab Ihya, sing nganggit kitab Hikam itu pertama nek dumpetno nang kamar wae ora tau didongolno insyaallah ya rene sing ngerti. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mulane diawali saka pamer niku dimunculaken ayo kowe dadi generasi ngesuk dadi estafet maju mundure Islam, maju mundure Nahdlatul Ulama niku teng pundhake generasi kula panjenengan sedaya. Nggih napa nggih? Mulane ampun bosen-bosen anggenipun giring kon ngaji minangka cara enten kewajiban thalabul ilmi fardhatun
nek cara tembungane Abuya niku Said niku nek dhewek kok goblok niku berarti oleh dosa Mbah. Dhewe niku kudu pinter. Atus wae ditembunaken Pak Lurah, Pak Lurah. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi wa man arada uma fa alaihi bil ilmi. Jadi kabeh niku kudu dingil moni. Enten sing nembungaken kados Bayi Said iku nek dhewek kok ngasih goblok niku berarti dosane gede banget, Mbak. Nani naudzubillah summa naudzubillah niku wonten ing dalu punika monggo sareng-sareng kanthi saestu uliye nderekaken para napa kiai, para alumni pondok pesantren niku kanthi saestu insyaallah arepa saking Jampes, arepa saking Padaherang, arepa saking Nampu Dadi, arepa saking Tegalrejo niku insyaallah cara saking gurune niku dititipaken le kowe duwe ilmu ditularke nang batirmu nang dulurmu dinggo nang awakmu dhewe ora bakal wis le iku bali nang omah gawe pondok niku mboten insyaallah pertama toto awakmu dhewe sepise iso insyaallah ya bojo ya anak ya tangga ya jamaah nek kula panjenengan niku sampun temata saestu insyaallah padha nderekaken nggih napa nggih nggih napa nggih dan kula dititani mriki bersike Jampes mriki kantun monggo sarang-sarang kanthi saestu insyaallah sing dititipaken lewat guru ingkang saking Jampes, lewat guru ingkang saking Tegalrejo, lewat guru ingkang saking Padaherang, lewat guru ingkang saking Nampu Dadi niku aja ngasih dhewe sing wis kadung nang omah niku kelalen karo gurune. Insya Allah. Lan niki wingi enten kula pedes wingi Mbah. Kula wingi alhamdulillah teng dinten Sabtu niku memperingati Khalid Rama kula ingkang kaping 10. Alhamdulillah kerawuhan alumni Ploso ingkang paling sepuh niku mesenaken dumateng kula kalian rencang-rencang santri utawa alumni utawa duriyah nek isih kenceng cara dhewek niku wasilahe mesti kabeh niku ora bakal dhewe nucuk ilmu niku nek mboten enten wasilah guru niku mboten hak nggih napa nggih. Lah nek kula panjenengan nek teng mriki sing bukaan mriki sinten Mbah? Sing pertama ngadekaken masjid mriki Pak Haji Durrahman. Pak Haji Durrahman. Durrahman. Niku pun generasi ping pinten? 3 niki. Nggih mugi-mugi jariyahipun lestari. Ila yaumil qiyamah berkahi kula panjenengan sedaya. Kados wau kula pun tembungaken manfaat hadhihi daro wa wanahu wa man aqamaha ra'iyatahum wa ru'asa'ahum. Niki Pak Lurah Uman. Sing dadi lurah niku wau Uman Fatihah wau niku Mbah. Kiai sing melu ngimami niku Uman. Napa malih sing pun wangsul teng alam kelanggengan niku Uman sedaya. Terus jamaah muslimin muslimat min ahli sunnah wal jamaah sing urip utawa sing wis mati kados wau niku ya padha Uman. Tau Fatihah nggawake dhewek. Nanti Al-Fatihah wakulah men sehatlah. Al-Fatihah jelus pokoknya bukuran mandang lara jelus Al-Fatihah marilah kurkur ngisukar mangkat pengajian ke mari alhamdulillah mari tapi banget jarangnya nih Bang Fatihah gua awake dhewek awak sekujur niku dipatihai Al-Fatihah Al-Fatihah niku janjane wis ora ngombe pegelinu ora njaluk pijeti mbah wadon insyaallah awake atas Allahumma napa malih gelem ngelus awak sekujur kanthi maos istighfar sing komplit cara niku dipun tempungaken astagfirullahaladzim
alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wad dunubi wa min jami'i ma kariyallah qaulau wa fi'lau wa sami'au wa basirau wa adirau wa atubu ilaihi. Niku ngumbah rohanine seronang wulan Rajab niku dikumbah kanthi kados ngoten. Nyandak, Mbah? Hah? Apal kali istighfare? Insyaallah. Pokoknya tutup karo insyaallah wae mendang rampung Bang. Daripada dites ora muni kan malah keton nek ora tau istighfar. Nggih napa nggih? Wis pokoke insyaallah wis rampung lah, ora bakal ditagih. Tapi nek bantuan niki Pak Lurah, niki sing dereng enten bantuan, mboten iso kula BLT kene dereng. Lah iki sing aku pun mboten muni tanggane kok. Tapi giran pun tamrinan istighfar, insyaallah saged ditampi nggih. Wih. Sendanglah hari liyane lah. Aja kuwi wae. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nah iku unsure pancen nek nggo dohir sing genah dhewek mesti oleh bagian niku padha rebutan. Sing ora genah dhewe bakal oleh bagian, urung tau ngapling swarga. Nek ditawani swarga ya padha nggih napa nggih? Urung genah mawi. Nek Gusti Allah niku mari urip karo kula niku wis mesti dinehi pangan. Harek jagaka. Niku insyaallah dinehi pangan. Nggih napa nggih? Tapi rebutan malahan. Belajar istighfar monggo sing bener. Lah kuwi wae lah. Ganti usah. Lah wis nek ganti wong niku ya makhluk sosial niku istighfar diganti. Astaghfirullahaladzim li walidayya wa li ashabil huquqi wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nanda nah, pokoknya nggih wae lah ngendang rampung. Masalah udan maning nggih Bang nggih. Wis pokoke nggih wae lah. Angger nggih insyaallah ndang rampung setengah 1 Bali. Tekan rumah takoni ngajowo Pak. Mbok mau dawa banget lah. Wis pokoke dawa banget Mbok. Nyandak ora. Iki abdi ngenteni mbok engko maning sing tasbih sing 10 terakhir. Dari terakhir niku nek ora nyandak berarti wis oleh nyambut wulane Gusti Allah temenan. Kanthi saestu dhewek menangi wulan Rajab niku wulan sing mulya, salah setunggalipun wulanipun Gusti Allah kon ngatah-ngataken siji istighfar, ping kalipun tasbih, ping tiganipun dhewek niku kon duwe krentek menawi kepengin haji wonten ing wulan Rajab atine dimantepno aku kepengin haji tahun niki ora tahun niki aja pati-pati mati nek urung mangkat ngoten nggih Mbah nggih. Niku nane yen mandanangat niki Mbah. Nek disengi guyon mawon kula karene ukur guyon niku bingung Mbah. Mending kula sareng mbae kula kelingan mbae kaya anu iya ya sapuku sing niyeng blakana tak dudu iya Kiai Padang tumpukan sapune wis akeh tapi jarang dienggo melune kaya wong siki ngger ngaji sing penting wah tekan ngaji napa mbok mau guyu bae. Monggo kanthi saestu nggih Bang nggih nderekaken mumpung dereng kerucut niku tasbih 10 ingkang terakhir wonten ing wulan Rajab niku kantun 5 dina maneh
dhewek duweni kesempatan siji istighfare ayo disusul ping kalihipun tasbih sing wujude subhanallahir rauf subhanallahir rauf dipun amalaken kanthi saestu wektale bebas ba'da maghrib oleh bar ngasar oleh bar duhur oleh bar subuh oleh bar ngisa oleh kantun monggo mumpung durung keprucut ulien dodong nodong utawa nyambut tamu wulanipun Gusti Allah ingkang dipun tibakaken wonten ing taun menika dhewe sampun mempersiapkan utawa sampun nyuguh inggih punika tamu salah setunggalipun wulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah inggih punika wulan ngaji ngomong Isra Mi'raj insyaallah diguyu nek teng mriku kula bola-bali angger Isra Mi'raj wis nggo kuis malahan Mbak sing kuis Pak Lurahe malih iki Pak Lurah sing kuis mboten nek teng mriku biasane enten kuise Isra Mi'raj Kanjeng Nabi didampingi malaikat sapa enten sing ngaji kula Pak 50.000 terus numpak apa oleh Isra Mi'raj numpak Avanza salah numpak Innova salah numpak Pajero salah dari nomone numpak Buruk nggih 50.000 tekan keri-keri sing dideleng mau ngaji napa mau nang kuis oleh ngaji piro 50.000 wis 50.000 lah kono apa gedean alhamdulillah Isra Mi'raj dilaksanakan Kanjeng Nabi didampingi malaikat sapa Israel mutulah teng mriki kula njajal kula kepengin niku napa tembungaken sing cara mbae sing mumpun hafal ilmu biyen wong Quran yo biyen nggih Mbak nggih nggih napa nggih dadi sing luwih hak cara ngendikane Imam Ghazali sing diwujudaken sengir niku wa kullu khairin fittiba'i man salaf kudu salaf wudu salafi wa kullu syarrin fittida'i man khalaf jadi barang-barang sing keri niku nek ora enten patok nek pun gambar dhewe mboten enten sanate kalih mulalah nggih napa nggih Mbah Hasim yang nggo sarung nggih napa nggih tekan wingi wakil presiden Ma'ruf Amin yang nggo sarung nggih napa nggih nah niku keri-keri niku wingi sing napak tilas kangge 100 tahun Nahdlatul Ulama salah setunggalipun putunipun Raden As'ad Samsul Arifin niku napak tilas zaman berdirinya NU isyarah tasbih kalian tongkat niku dipun laksanakan kalian putunipun Mbah As'ad Samsul Arifin inggih punika Raden Azaim Rohimi nggih niku melampah saking Bangkalan dumugi Tebu Ireng malah ora ndeleng blas lah mbuh wis lah niki pengurusnya melu enten sing budal mboten Mbak pengurus NU-ne budal mboten aduh tekan balihune ya eneng mereke NU lho padahal sing duwe rajaban janjane ya wong NU tok janjane sing hak duweni rajaban inggih punika Nahdlatul nek sing liyane niku biasane mbok besok aku ora nasi botong nek ora melu besok aku nggih napa nggih nah kanthi saestu monggo niku mumpung durung keprucut mungkin dalu niku badane kula panjenengan pun salat misa sedaya nggih insyaallah wis budal dari salat misa pun salat misa sedaya niki mapan salat tobat nek pada nurung badane niku bar salat tobat
gari istighfar arep sing cendhek utawa sing dawa utawa sayyidul istighfar sisan niku mumpung menangi bulan Rajab. Mulane nek cara tenggene kula niku pujiane niku ditambahi Allahumma barik lana jabawa sabana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا وبلغنا رمضان وكملنا siyamana sarang Mbah Allahumma بارك لنا في رجب وشعبان Allahumma بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وكملنا siyamana وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا kula ditambahi wakamilna siyamana. Lah kenapa kok njaluk wakamil niku njaluk dipun sempurnaaken, Mbah? Nek kula enten sejarah niku kathah cara ngumur niku mboten ngertos nggih, Mbah nggih. Tapi sak sampunipun kula panjenenganipun kados ngoten menika niku lumantar panyuwunan kula panjenengan niku alhamdulillah saka mulai wulan Rajab sampun komplit wis dari nang wulane Kanjeng Nabi wonten ing wulan Sa'ban ngatah-ngatahaken sholawat bahkan ini kugari bulane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wujudipun bulan Ramadan. Jadi sakwise dhewek nguatno ketauhidan napa ngarep-arep sapangate Kanjeng Nabi dhewek gari ngunjuh nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nah niku kanthi saestu monggo niki kula utangi 10 mungkin baik dipun jangkepaken teng griya 990 uli istighfar. Siap, Mbah? Nggih, Mbah nggih. Men tau dadi sing urung tau istighfar ping 1000 dadi nggo angen-angen yen nggo ngaku nek bulan Rajab iki kudu ngatah-ngatahaken istighfar dibuktikan temenan niku nek mboten dipun laksanaken sampean oleh tanggung jawab niku mboten kalih kula tapi kalian Gusti monggo kula tuntun saestu, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih min jamil ma'asi wa min jami'i ma kariyallah qawlan wa fi'lan wa sami'an wa basiran wa atubu ilaih astaghfirullahaladzim. Sing seru, Mbah, sing seru. Alladzi la ilaha illa
huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jamil ma'asi wa dunubi wa min jami'i ma karihallah qawlau wa fi'lau wa sami'au wa basirau wa hadirau wa atubu ilaihi astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jamil ma'asi wa dunubi wa min jami'i ma karihallah qawlau wa fi'lau wa sami'au wa basirau wa hadirau wa atubu ilaihi astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqi wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqi wajibati alayya para tekan wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Tutup kalian sayyidul istighfar niku hitungane nek sayyidul istighfar niku ngucapaken sepindah niku padha wae ping 30. Sayyidul istighfar saged nggih nggih. Monggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika bidambi faghfirli fa innahu la yaghfirud dunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sonatu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu bi
innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau dihaturkan terima kasih. Doa dalam hal ini akan dipimpin oleh Bapak Kiai Imam Muzani. Kepadanya disilahkan. Dalam hal ini akan dipimpin oleh Kiai Haji Muhammad Basri. Syafaati Rasulullah wa ibadatul maksud. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu anhu ashabi rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan wa bihamdihi wa kama yanbaghi li wajhihi. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa min matar wa nabil haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim sallallahu alaihi wa sallam. Al-maghfir li ummati sayyidina Muhammad wa rahmu ummati sayyidina Muhammad wa afu sayyidina Muhammad al-maghfur li sayyidina Muhammad Allah barik lana fi umrina wa aulatina wa jama'atina ya Allah wa barik fi ilmina wa rizqina wa barik fi dunya wa dunyana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma syiati wa tuwafati wa tuwafati kama siwa Rabbana salimna wa ahna wa jama'atana ya Allah min afat dunya wa adabil akhirati wa yahum min ibatikal muttaqin wa tuntakin wa jangan ya yahum min sholihin. Rabbana atina wa syada rabbana hab lana azwajatina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imaman. Allahumma inna as'aluka salamatan fid din wa afiatan fid jasadi wa jihatan wa barakatan fid wa tawbatan fil maut. Allahumma habib bisakati maut wa najatan nari wa aban hisab. Al-masalimna warhamna bisamati ya Rasulullah. Al-masalimna warhamna bisamati ya Rasulullah. Al-masalimna warhamna bisamati ya Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar mabrur. Ya aziz ya rabbal alamin wa sallallahu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Acara yang terakhir penutup. Marilah kita tutup acara pada malam hari ini dengan melafazkan doa kafaratul majlis bersama. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kami selaku pembawa acara memohon maaf atas segala kekhilafan dan kepada Allah kami mohon maghfirahnya. Kami akhiri ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.